Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmat tentrem rahayu mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasalira lumantar saha lumintir ing ngarsa panjenengan sedaya. Kula menapa dene Waradin sagung dumadi ingkang tansah kinurmatan Kepala Sekolah Bapak Ripto SPD MPD ing kinurmatan ugi guru pengampu mapel basa Jawi Bapak Muhtadi SPD saha Bapak utawi Ibu guru ingkang kula urmati, boten kesupen kanca-kanca kelas 9 ingkang kula tresnani saha adik-adik kelas 7 lan 8 ingkang kula banggaaken. Puji syukur konjuk wonten ngarsa dalem Gusti. Kula ngaturaken pinuwun sampun ngrawuhi adicara perpisahan kelas 9 SMP Negeri Sekawan Doso 3 Semarang. Tahun ajaran 2020 ngantos 2021 minangka lumantar daring. Kula lan sakanca mung saged ngaturaken nami saged memuji mugi-mugi sedaya amalan kesayan Bapak lan Ibu guru pikantuk pawalasan saking Gusti Allah ingkang Maha Agung. Kula ngaturaken agunging pangapunten menawa awit kula lan sakanca asring damel Bapak lan Ibu duka lan kuciwa. Mugi-mugi Bapak lan Ibu guru tansah pinaringan sehat walafiat, rahmat lan barokahing saking Gusti Allah. Bapak lan Ibu saha para rawuh ingkang winantu ing Sukarahayu cekap semanten ingkang kula aturaken menawi kathah klentak-klentunipun kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.